Kita kalem mau cobain jamu. Manunggal, Roy Rasa. Ayo lah. Hei, ayo dek, ayo mama. Emas apa wis lali sliramu asik yen semono yen dolan karo aku ancen wis suwe ora tau ketemu wis semestine lali aku ayo dianjak mas mumpung saiki ketemu so kita tetambangan karo aku dadi yo tombo kangen aku kangenmu lali eling nalika iku ayo mama sepi rasane waktu biyen ucul dhewe pengen terus eling kancane aja mat semono yen dolan rame-rame ruyung rukun seneng atine mas gelang alit alian gelang ali satu lit kanggo tombo kangen iki rasa butuh tani rasa kangen wis bisa mari turangga manunggal rasa ayo dek goyang ya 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 Asik asik, goyangannya Mbak Angel. Ayo Mbak Rere. ayo diajak emas apa wis lali sliramu semono yen dolan karo aku ayo mas pancen wis suwe ora tau ketemu wis semestine lali aku ora apa-apa mas mumpung saiki ketemu sekretan karo aku dadi tombo kangen aku kangenmu lali eling nalika iku sepi rasane waktu biyen ucul dhewe langut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame ruyung rukun seneng atine mas gelang alit ali-ali satu kanggo tombo kangen iki api-api Mbak Rere, iki MC niki yo kudu dikon munggah Pak Anggih, Juli, Mang Pak monggo. Juli.